Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esok-esok nyonggak ngemani iwak dila karo pake azola. Sikilim langkah ngulon siji. Gua aja mengono-ngono wis ngene bae. Ngene bae aja ngisor pas. Kepleset lunyu gue. Yo cemulung nah. Kene bae jukono, jukono wis. Kering kene iki. Gue delong. Langsung. Gue nyongono mundur-mundur mbok kecemplung. Ndi? Gue handle. Oh ya langsung klobrok. Gue jalebe langsung tong. Anu kencoten. Yo ora. Wes cukup. Ngale men aja isin. Blak anak aja leng. Nyah nyoteng dewek. Wis urip kok gue. Wis ya. Monggo cetikane urip ora. Kuwi. Hai, blak anak kae ngumprik. Disumbai ya. Oh iya wis. Ayo bubar. Apa wedi? Kaya nang areng kolam duwe wake. Nggih. Umpik ya. Baik. Kaya nang sing sebelah lor. Kaya ngemban yang gupur. Banyune kaya nang segara. Ini sok, inilah singiran. Lu acara kikusan demek iwa. Lalu lu campur nih lantai singiran yang baik, singiran yang pintas kabe. Nang kolam di? Ya, kabe ya, gue. Terpal. Agustus ya wis ora ketiga. Durung. Durung ya. Aring lor wis entek. Lor wis entek lor. Nggih ngandel. Lu kan padha ngene. Mantep kan? Azola bro. Iya, Azola orang perlu toko. Entok ayam, ulah nila juga lele, rame, kambing sapi, mau. Protein tinggi ini. Wis wayahe ganti ke wis butek. Iya.